Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kula ngaturaken dhumateng para rawuh sami. Kasugengan saha sih nugrahaning Gusti mugi tansah kajiwa kasarira dhumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Nuwun dhumateng para pepundhen, pinisepuh saha sesepuh ingkang kinurmatan. Para pangemban-pangembaning praja satriyane nagari ingkang pantes dina darsana. Para rawuh kakung miwah putri ingkang bagya mulya. Sumangga kula ndherekaken panjenengan sedaya ngucapken raos syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paringi rahmat saha hidayat. Satemah kula lah panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing dalemipun Bapak Purwanto saha Ibune. Saperlu mahargya adicara tedhak siten Dik Faisal Nugroho nuninggih putra Bapak Purwanto saha Ibune. Kula minangka sesulih saking kulawarga Bapak Purwanto ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara keparenga badhe ngaturaken megawurun rerencenging adicara ingkang badhe kalampahan. Adicara ingkang kaping sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagyo harja. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika wusing adicara. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah rantaming adicara ingkang badhe lumampah wonten ing rikalenggahan menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam saged lumampah kanthi rancang winantu berkahipun Gusti. Para rawuh ingkang kinurmatan, keparenga kula atur bilih upacara tedhak siten menika minangka salah satunggaling upacara adat tiyang Jawi kangge pralambang nalika bocah nembe mlampah sepisanan. Tedhak siten menika asalipun saking kalih tembung inggih menika tedhak ingkang tegesipun mudhun utawi mandhap, lan siten saking tembung siti ingkang tegesipun lemah. Satemah tedhak siten menika gadhahi teges nidakake sikil ing lemah pertiwi. Ngingeti wekdal ingkang sampun dukap siang, langkung prayogi menawi adicara menika enggal dipunwiwiti. Tumampak ing adicara ingkang kaping setunggal inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipunwiwiti kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Matur nuwun, mugia kanthi waosan donga kalawau adicara saged lumampah kanthi sae nir ing sambekala. Menggah adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagyo harja dhumateng panjenenganipun Bapak Purwanto utawi ingkang dados sesulih kula sumanggaaken. Matur nuwun katuraken dhumateng panjenenganipun Bapak Sulis ingkang dados sesulih saking Bapak Purwanto ingkang sampun paring atur pambagyo harja. Para rawuh ingkang minulya, adicara salajengipun inggih menika wusing adicara pundene sampun titik wancinipun adicara tedhak siten dipunwiwiti. Rerencening adicara tedhak siten inggih sepisan inggih menika sungkeman. Panjenenganipun Bapak lan Ibu Purwanto sowan sungkem dhateng tiyang sepuh kekalih nyuwun donga pangestu
Murih anggenipun mombong saged pikantuk katentreman saha bagya mulya. Lancik adicara ingkang salajengipun inggih menika Anampak Siti. Bapak Ibu kekalih pratitisaken lampahipun putra nun inggih Dik Faisal kangge Anampak Siti ingkang sampun kacawisaken. Adicara salajengipun inggih menika wijikan ing Sekar Sataman. Murih anggenipun ngalampahi gesang tansah cinaket ing Reh Kautaman. Dipun lajengaken kangge Anampak jadah. Lare menika katuntun mlampah ing sainggile jadah ingkang gugungipun 7. Antawisipun jadah putih, jadah kuning, jadah abang, jadah coklat, jadah biru, jadah ijo lan jadah ungu. Mugia Adik Faisal tansah kasinungan pitulunganipun Gusti. Kaping gangsal inggih menika nampaki anda tebu ingkang cacahipun 7. Anda tebu menika kawastanan tebu Arjuna ingkang tegesipun mugia Dik Faisal saged nggadhahi ateping kalbu saha sepihing pamrih rame ing gawe nalika nglampahi pagesangan. Kaping 6 menika lare dipun lenggahaken wonten ing dampar palenggahan. Sinambi tinuntun mandhap saking tebu Arjuna. Pundene lare dipun tuntun mlebet saker utawi kurungan ingkang wonten ing salebeting kurungan lare saged milih lan milah dolanan. Kaping 7 inggih menika ingkang putra sineram toya gege. Dening toya gege inggih menika mujudaken pangajaipun sakluwarga bapak miwah ibu ingkang kuluwentah. Sampun paripurna sineram toya gege, salajengipun menika lare badhe dipun agemi busana ingkang sae. Sinambi Dik Faisal dipun agemi busana, eyang putri kekalih nyebar udik-udik. Nyebar udik-udik menika minangka pralambang supados lare remen anggenipun tetulung, sedekah sarta ikhlas. Adicara salajengipun inggih menika seretan. Sampun rinantuk ageman ingkang endah. Pramila Dik Faisal sowan dhateng eyangipun kekalih kangge nyuwun donga pangestu dhateng eyangipun kekalih. Upacara tedhak siten kampungkasi kanthi andong dolanan tigan. Tigan menika pralambang saking tigang prakawis inggih menika lair, jodoh lan seda. Para tamu ingkang winantuk ing pakurmatan. Lumampahing adicara menika sampun paripurna. Kula minangka pranatacara bilih wonten lepatipun atur saha kirangin subasita kula nyuwun agunging pangansama. Sumangga adicara menika kula lan panjenengan sedaya pikanthi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.